Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusolli ala rasulihil karim. Sahabat-sahabat al-hijrah yang berbahagia, semoga Allah subhanahu wa ta'ala melimpahkan rahmatnya, kasih sayangnya, dan keriduannya, serta melimpahkan rezeki yang barokah kepada kita semua. Amin, amin, ya robbal alamin. Sahabat-sahabat al-hijrah yang berbahagia, pada video kali ini, kami akan mempersembahkan pengajian ilmu Tauhid bersama dengan Gus Mukhlason. Sahabat-sahabat al-hijrah yang berbahagia, mari kita simak videonya. Mudah-mudahan kita diberi kepahaman oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa maulana Muhammadin. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba 'alaikumus syiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul 'adzim. Amma ba'du. Dumateng para rawuh bagi jamaah rahimakumullah, alhamdulillah dalam kesempatan malam hari ini kita sudah sampai pada hakikatipun siam. Dos pundi dari arah sudut pandang poso hakikat. Bapak Ibu rahimakumullah, ada tiga puasanya satu hamba. Ono posone wong am. Amiku umum. Kados sakmangke Ramadan iki, wong am iku golongane posone golongan kita yang ada di syariat. Piye? Nyegah, ngeker, nyegah, ngeker perkara daharan utawa unjuan masuk di dalam tubuh kelawan sengojo. Artine piye? Jenengan kudu ngeker perkara njaba, dalam hal ini perkara isuk uga daharan unjuan, dengan sengaja sampean lebetake. Iki kudu sampean keker. Iki posone golongan wong syariat, posone golongan wong am. Am iku umum. Lah niki Bapak Ibu, iki biasa nih diwajibno dheweke nglakukan poso dening Allah kados dene umat-umat yang dahulu. Berarti ketemune wonten sasi Ramadan. Rasulullah ngendika ojo sampak kui poso kui ketemu mung luwe
ketemu namung sampean iku ngelak yen asline akhire ora oleh nopo-nopo. Para rawuh, iki kudu panjenengan sikapi kados sute. Sampak Rasulullah iku genahne apa persoalane kok iya oleh luwe lan oleh ngelak tok. Krana akehe pelanggaran kang rupa kemaksiatan. Ya gur badi luwe, gur badi ngelak mengunu tok. Nek tekan maghrib bu semangat nggih. Ya piye asar ketemu panganan sing penak ngene didelik-delikke. Cah cilik nih kados kula ngoten iki mangi oleh jeruk. Nemu jeruk tak delikno ni serbu antal. Lah kok keturun kepenyet ceprot. Lah iki piye? Subhanallah. Cah cilik lah ngoten nah. Nek cara jenengan pun ageng ya mboten mestine. Para rawuh iki posone wong syariat. Jelas Rasulullah genahke kuwi ora aleh apa-apa kuwi. Masalah ning maksiat sing kok lakoni. Iki kok iso ora oleh apa-apa piye to ya? Pundi kula ora nandi ndi wong turu tok sekesuk kok jere maksiat. Iki nek dideleng duki hukum hakikat baru ketawis. Ternyata bentuk maksiate ati. Golongan sampean kali kula sing koyok ngene gak mungkin. Ati so eling Allah mboten saged. Sing dimaksud hakikat eling iku dos pundi? Iki golongan sampean kali kula ning syariat mboten saged. Mboten saged paling ya Allah. Mek ngoten tok kita. Wis gak iso nyatak zate kuwi di diri kita ora iso. Mangkane posone disebut posone wong am. Siji. Ana poso sing nomor luru posone wong khos. Wong gendeng ojo ditiru-tiru mboten nah. Nyun sewu. Biasane wong gendeng diwastani wong gendeng iku atine wis gendengi menyang Allah. Iki biasane pelaku majedup. Pelaku ditarik Allah menyang pasebane, roh iku ditarik, dikeker Allah ning pasebane, ning rogone tasik dikersakake iso mlampah-mlampah. Iki piye? Iki posone wong khos niki mboten dugi daharan. Mboten. Awan yo mangan. Gitu ya. Kala-kala ora mangan ning omah budal nang warung. Nang warung. Iki wong khos. Posone wong khos iku ngeten. Poso di mana dheweke gak melakukan tindakan poso secara syariat, akan tetapi melakukan tindakan poso secara hakikat. Poso ini hakikat iku ya apa sih? Para rawuh rahimakumullah. Niki tak gambar nih bisa. Di dalam diri panjenengan itu ada hati. Tahu hati. Ning ati wonten jerone ati lho ya. Ana sing jenenge rasa. Atau disebut iman atau disebut apa ya? Satu keyakinan yang kuat.
Katakanlah iki jagate ati. Iku ning ati iku wonten lentera sing nate kula sampekno. Lentera iku disebut Anwarul Ilahiyah. Cahaya kepengeranan. Ini akan mencorong jikalau lentera iki diwenehi minyak. Minyak indugi apa? Ilmu, amal lan istiqomah. Ilmu hakikat sing kula maksud, ilmu tasawuf sing kula maksud, iki dikombinasikan didadekno siji dengan amal utawa praktek kanthi istiqomah, mongko lampu sing ana kene iku akan mencorong dadi padang. Engkok nek wis padang, tengah-tengah itu ana titik tul. Tengah-tengah iki. Ini bisa saya katakan hidup. Basa syariati iki disebut roh, nggih. Dalam hati. Secara hakikat posone wong khos menjaga sifat basyariah sing kemarin tak terangno, nafsu yang bersifat basyariah sing di sini ada nafsiyah, terus amarah, hati menjaga ojo sampah penjajah ini, nafsu ini, basyariah ini masuk di dalam hati. Terus bundi carane teng mriku amriye mboten mlebet niki golongan iki sing saged menahan golongan sampean kali kula sing ngono am mboten saged. Memang Gusti Allah sengaja ngersakne golongan am mboten saged, golongan khos saged. Dan perlu diketahui anane golongan am iku gak iso sing ngersakno ya Allah. Golongan khos anggene kaya dheweke iso ngrekso nafsu gak mlebu ning ati iki ya krana Allah. Iki saenake dhewe. Syariate gak poso, Pak, Bu. Awan-awan nih rokok aneh, iya mangan dia deng-deng nih lah. Golongan ini bingung, Pak. Golongan am ini bingung. Lah iya, wis ceceluk kiai, wis ceceluk ustad, pengikuti ukeh. Ramadan awan-awan kok gak po, gak poso. Bingung mboten jenengan? Bingung. Krana jenengan kali kula pendidikane wonten am. Wonten umum. Nggih ngapunten. Kelakuane wong kos sing terjadi ning kos tetep nek disikapi secara syariat iku clear. Kliru. Tapi nek disikapi golongan sing ana kene mboten sing ana kos niki. Makanya ada satu kata, kadang-kadang baik untuk saya belum tentu baik untuk jenengan. Kadang-kadang baik kanggo jenengan belum tentu baik untuk saya. Contoh didik mawon. Ya misaiwu saiki anggene wong Indonesia kali wong Amerika utawa wong Barat
tradisi ini kan boten sami. Gitu? Boten sami. Nek cara munggo wong Jawa, nyun sewu. Dikongkon niru tradisine wong Amerika utawa wong luar negeri. Wong wedok sualan cekak tok. Mboten cocok. Peradaban sing kaya ngene iki ra kenek kanggo wong Indonesia. Baik untuk sana belum tentu baik kanggo sini. Nah, tenan. Begitu juga sebaliknya. Ada wong luar negeri kon kerudungan kate sampean jape moh ongkep ya ngono. Liwis dhewe-dhewe niku nggon-nggonane. Sami kali niki. Intine secara hakikat iki ngrekso ati kuwi mau sangka dene nafsu yang berujung dari sifat basyari basaria. Mlebune liwat endi mawon nafsu niku macam-macam Bu. Yen sewu. Sandal kula niki welek. Boso ningali sandal sampean api. Ati iki uga klebon. Klebon nafsu sing dugi basaria. Rasa hati untuk memiliki. Entah iku piye. Entah iku ya apa carane sandal iki keduwe aku. Krono elek-elek ngene kiai langgaran kula misale ngomong ngene. Sandalmu lho gak cocok kanggo awakmu. Gak cocok. Sing cocoknya tak ijoli sandalku jepit ya. Ning atiku lho kepingin iso memperoleh ini sarana diam-diam ning atiku lho supaya nek wayah ngaji wayah budal nanti di disawang niku pawan pawantes. Oh berarti iblis utawa nafsu basyariah iki mlebu lewat sandal lho gitu. Nyuwun sewu lho Bu, sak gelek-geleke kula niki. Kalo dik kapan kae kula ngaos nok nggone luminggir. Jenenge kopiah iki dileboni iblis. Senes kopiah niki, kopi api Bu, putih. Lungi. Cara gawe iku jelas wong nyeluk wak kaji. Mlebu. Ngoco-ngoco kok cik pantesi sirek naten. Kula jengi budal gundulan yo gak pantes gitu. Ono kopi yo gursi tok wi meksa kula damel rodok miring-miring titik gitu. Teng mriko nemen tambahan nek ndukur panggung nggih diparingi papan ngeten alit wonten acarane khitan. Ben ning kunu ra menclok tak ijono kopiah niki jamaah nek ngarep undangan Pak tolong Pak ijol nggih kesenengan tiange kok yo ndelalah wong iku mang tahun iki arepe budal kaji tafsirane ngene jenengan kok ngerti ae sik kula mugi-mugi betul-betul dengan adanya kopiah kula damel niki kula estu-esu niku katut apa munggah kah kaji lu gak ngerti aku mang ya mungkin pas nepai ngene iki kopiah subhanallah mlebu lewat kopiah diculno ae kadang mlebu lewat pakaian yang jelas ati merasa nggih nyun sewu nggih ning ati rumangsa hambane kang bagus rumangsa hambane iki lho kang duweni sifat kang bagus jane sing duweni sifat bagus lah Allah ta injil ta. Mangkane apa jenengan iku dikongkon wudu sing ngentut iku selit apa sing dibasuh iku sir
mergake sirah gelek maksiat. Ngoco, kula ngoco. Lah wis, akune hamba muncul. Akune hamba muncul. Luput rambut mari wok buene. Kate nanti yu. Ini ngiring. Nek dadak, apa mana nek arepe ngelayani bapak itu le. Nek gelem yo ngene, gak gelem yo wis aku pegel kabeh. Ojo kulinakno walien. Nek katiring-iring gak yo pakaian dadak. Nek kate ngelayani bapake gak yo pakaian keman kemanten. Iku Rasulullah lho ngaten. Ngenani. Iku wis terlaku endi-endi. Mboten Bu masih pae ya ngono kala-kala ya ngono. Para rawuh rahimakumullah. Wis tangan ya ngono apa kok ya dibasuh sering tangan iki digawe dalane nafsu dadi maksiate ati. Maksiate ati. Lho apa ora oleh awak dibrai ngono ta? Metu sak metu apa coret-coret kok dakocan ya gak. Bah wong lanang, bah wong wadon, Rasulullah ngomong sing praktis. Metu sak metu awakmu sing setil. Maksudnya piye? Silakan seperti itu, tapi tetap ati dalam kondisi zikir menyang Allah. Dadi sifat api-api iki genah nonggone Gusti Allah. Ngoten lho gampangane. Aja kok akoni. Kala-kala nyun sewu nafsu iku mlebu nang ati lewat meripat. Meripate sipit. Idepe malik. Saiki gampang idep gak malik diwalikno saged. Kan wonten alate nggih. Wonten alati. Saged sak niki niku. Duh. Muniku awak dhewe nek wayah nggih nyun sewu. Metu sak metu ketok wong sing kaya ngunu nyun sewu. Ati klebon maksiat lewat mripat. Ha iya, cah kuwi anake sapa to ya? Omahe ning ndi? Duh. Klebon ati tentang masalah minan nisa kanggo wong wedok wong lanang. Lho apa tah gak oleh tah awak dibrahi, gak oleh tah awak dipacaran, gak oleh tah awak diseneng nang wong liya. Monggo sepanjang batinmu gak klebon doh dohir, paham nggih? Sing mlebu nang atimu iku zate ae sing nguasai wong wedok kuwi, sing nguasai cah lanang kuwi, ngoten lho. Sing mlebu nang atimu iku zate sing nguasai sogeh, sing nguasai alim, sing nguasai wis macem-macem nggo bab masalah dohire ben ana njaba wae. Sampak Rasulullah dawuh ngene. Kuwi nek seneng nang babakan perkara dunya aja nemen-nemen. Sebab wal akhiratu khairu wa abqa. Ada sesuatu yang mestinya kamu cintai yang amat kekal. Siapa? Allah maksudi. Hidup zat sing nguasai makhluk iku mau. Ngoten lho niki. Islam boten melarang jenengan sugih, sukses, jenengan orang yang berpangkat, orang yang terhormat di mata masyarakat, sing mulya mungguin menungso, silakan. Tapi wal akhiratu khairu wa abqa, ingatlah yang mestinya Anda cintai itu adalah zat sing menguasai sak pirang-pirang niku wau. Paham Bu nggih, Pak? Inji. Wis. Intine aja sampak ning ati iki klebon menyang nafsu yang ber
gembulane sifat basyariah. Iki wong khos. Orang khos ngene iki kelakuane jaga niki, atine aja sampe mlebu. Dengan cara ya apa? Ngerapeti jarune zikir. Mungkin sampean kula jelasno zikir jari siri siri fisiri utawa fana udzikri sing papat. Iki gawe modal jenengan engko nek suluk utawa jenengan juhud menuju kewusulan cek gak dibegal iblis, cek gak dibegal jin, cek gak dibegal makom-makom mukasyafah di dalamnya malakut jabarut lahut cek gak kebegal niki. Cek sampak mikrot datang Allah kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh rahimakumullah. Kelakuane yang terjadi pada posone wong khos iki nek lamun jenengan kali kula dereng dikersakake Allah ning kene iku gak oleh tiru. Tandane dos pundi to Kang? Yen kula niki wonten khos posone yok napa? Tandane yok napa? Terlepas dari ilmu amal istiqomah sing wis sampean genahno, jelas ning ati sampean iki lho ada semacam perintah dari Allah untuk senantiasa menjaga nafsu basyariah iki mangka sampe mlebu. Dohir piye? Nonton jenengan dideleh ning pundi? Dina iki ambek mene iso uga gak padha. Dohire sing gak padha niku. Kala dohire saiki poso cara syariat. Menik gak apa? Gak poso. Poso apa cak men sapi. Kok sapi ya mari mangan di sapi cek gak roh anak kau. Sok ngelutus ngado. Pun iki yang kedua, ketiga. Iki sing bisa diterima. Posone khawasul khawas. Posone wong khawasul khawas. Kok iki? Khususe wong khusus. Khusus. Iki ya apa khususe wong khusus iki? Ngeten. Nek diringkes. De'e syariate ya poso. Hakikate luweh-luweh ya apa? Poso. Di mata wong syariat bisa diterima, di mata golongan wong hakikat wong khos nggih bisa diterima. Mangkane perjalane khos menuju khawasul khawas niki nggih. Ngoten. Dadi sadurunge dadi wong sing genah iku dadi wong sing gak genah. Sing gak genah iki ya wong sing khos niki. Artine gak genah didelok cara umume. Dideleng cara umume. Mula saged tak wastani jenengan mengke sebelum sampai kewusulan datang Allah wajib hukume jenengan nyeleng. Ngerti nyeleng? Wajib hukume ati sampean iku nyeleleng. Wah, langit ra wedi kula mengke. Anak kula yok napa nek ketok kula nyeleleng boten dibelo aku lho mengke ambek bapak ni. Ngeten Pak Bu nggih, nyeleleng iku tidak seharusnya jenengan ngami-ngami teng dalan-dalan ya ora. Boten. Sing dimaksud nyeleleng iku ati sampean wis ra kelingan sak liyane Allah. Entah di situ terjadinya hal yang seperti ini ketika sampean iku mang juhud khusus iku mang rong jam apa sak jam setelah itu tidak wallahu alam. Iki hak Allah. Hak prerogatifnya Allah, hak wenangi Allah. Dene lho ya. Salah sijine panjenengan iki ana sing ngene.
ketika sampean iki mang juhud roh dikeker Allah terus sampak rogo iki medal roh dikeker. Nek roh sampean iki dikeker dening Allah, mongko ati sampean wis gak kelingan sak liyane Allah. Andai kata sampean iki ketemu anak bojo sampean, ati sampean wis gak ketok gambare anak bojo. Gambar nopo niku? Sampean wis gak ketok gambar anak bojo ati lho ati. Nek mripat niki, dohir niki tetep ketok gambare bojo, gambare anak lan sak piturute. Tapi mripat ati sampean niku wis gak ndelok gambar. Umpama diomongno ngene, ya iku Allah. Ngene iku Allah. Lah, niki nek andai kata sampak mungel ngucap, bapak ya arek-arek mboten bingung? Bingung nggih? Bingung nek bapak e arek-arek iku mang durung sampak ana kono. Lah nek antara sing lanang mek sing wedok padha jonge, ngerti padha jonge men. Padha ngenae ning kono ya wis maklum. Apa enak ngeten iki. Sak keluarga ahli gendeng. Lah enak ngeten iki, jan penak. Mboten ngami-ngami niku mboten Bu nggih. Mboten. Diwastani gendeng nyeleleng iku ati sampean iku wis gak dikersakno Allah. Eling sak liyane Allah. Oh enak. Jan enak. Randuane izin sampean kok. Ten randuane izin. Prosesnya memang kudu ngono sik sebelum sampean kali kula niki dideleh khawasul khawas. Sik ta. Wong ngani-ani pari niku sadurunge sorot dhisik mboten, Bu? Nandur. Sadurunge nandur ren maculi sawai, subhanallah. Ning kunu ngluku. Wis ndadaki suket-suket sing ana kunu terus ditandur, ngune ngenteni sora pirang sasi sakniki, tigang sasi ya. Tigang sasi sampean rewangi njabuti suket cek gak apa jenenge cek gak apa jenenge mempengaruhi jukule pari kuwi mau ana walang disemprot ana penyakit disemprot lho swara basa wis kari paneni dipanen sing gak eruh enak cak nggih kari paneni raimu ngono ah deloken sorone dhisik iki. Arek saiki kan ngoten. Dikongkon mangan tok isih ubrak. Ubrak biyen terus pundi jenengan? Ayo. Kula eling jamane alit kula niki Pak Bu nyun sewu sampean menangi jelasin lho ya. Dipundu-pundu. Nggih ta? Dulur kula niku 12. Kok akeh. Ya wong biyen iki ora ening kabeh. Diluk-diluk muncrat-muncrat ae. Rolas kantun pitu ngonten lho. Ngonten iki ya Allah. Sekolah yo gak sarapan. Weteng luwi paling sarapan jam 10 ketemu segompok. Ya wis. Ngune wis royoan. Subhanallah saiki ya. Kari enak itu ngono si ubrak-ubrak arek saiki. Ya wis jamane ngoten niku. Jenenge antara bu antara bugo. Murah sandang, murah papan, murah pangan, lan sapi turuti. Para rawuh rahimakumullah. Jenengan sora. Lah iki enak-enak nglendang ning omah, ya turu ambek bapak ya ambek anake. Lapo sawang sampean rewangi sora-sora mancal rene, nggo sepeda motor grimis-grimis pisan. Lah, iku bentuk jenengan awal proses nanti akan ngunduh pari sing tujuane untuk apa jenenge menuju satu kehidupan. Iku mang nek keimangan kan luwe, luwe kan akhirnya nyedeki pa mati gak ketemu uripe. Lah padha iki mang ya ngoten. Soro mangane kadang-kadang ini
Ya Allah, ini kijane aku mumpung sik enom ngene iki tak kalani ae, tak parani nang omahe situ, terus kapan mari nih, ya wis ngelumpuk ae dadi siji, wis ra masalah. Para rawuh rahimakumullah, itulah bentuk prosesi nanggone khawasul khawas iki mau leren soro dhisik. Dilokno sing gak payuh, dilokno wong sing sesat, dilokne wong sing gak jelas. Wis, pesen kula sabar mawon jenengan. Estu sabar. Mangkane kalau dik kapan iki ana sing tanglet ngedos pundi kula pun genah teng mriku kok yo salat iki aras-aras. Nah, ngoten lho, tiyang estri iki kalau tak. Kadang salat, kadang enggak. Yo proses awakmu soro cek dilokne wong kali Gusti Allah. Ben dilokne wong kok soro. Lah niki cek nek mboten sampean ewangi ning ati iku sabar, ikhlas sing dadi kahanan koyok ngunu. Ya apa maneh ya gak iso tutuk nek gak sampean ewangi ngoten. Sebab ngeten, jenengan lho pada saat itu dikersakne melakukan sholat secara syariat atau tidak, itu semuanya ada rencana rencana Allah. Toh yo kalau diwinginane sak omongno, sholat secara hakikat itu yo opo sih? Gak podo cara syariat. Gak podo. Nek tujuane ku memang podo madep ing ngersane Allah. Cuma nek syariat iki bahasa dohir, ya rogo iki kudu tumindak, nek hakikate iku adalah roh sing kudu tumindak. Lah, lungguhe nggon-nggonane secara hakikat iku tidak hanya ning limang waktu tok ora, sedaya aktivitas di luar limang waktu juga bisa dipergunakan ahli hakikat untuk sowan ing ngersane Allah. Wis kembali kepada golongan yang nomor 3. Khawasul khawas iku kapan dan tondo-tondone kapan saya melakukan khawasul khawas. Ngene, Pak. Umpama kula gambar ning ngene. Mengke jenengan niki nek sampun tumindak juhud roh ya. Berangkat suluk seret nuju nang Gusti Allah. Perlune sowan. Loh. Tumindak dikir sampean iku lho sampai tekan notok nomor 4 iki lho. Bisa jadi di tengah jalan sampean juhud iku mau diuji Allah, diketokke, dilebokne ning makom mukasyafah. Tuh indah-indah teng mriki. Iso uga jenengan ketemu malaikat. Jenengan iso ketemu Nabi Khidir, Nabi Ilyas, ruh tekane kemliwere makhluk-makhluke Allah baik dari jin, setan ataupun malaikat. Dikersakne Allah sampean iku bisa nyawang. Mukasyafa. Sampak-sampak Allah isa uga ngersakno jenengan iki dituduhno siksaning kubur, nikmati kubur, siksanin roko, nikmati surga. Isa uga iku mukasyafa. Belum tujuan akhir dereng. Bahkan nyun sewu, saking gedene mukasyafa, Gusti Allah iku ngersakno nang sampean kali kula niki roh krenteke atine liyan. Ngerti krenteke atine liyan. Misale ikah iki kok seneng aku. Lho ngene iku ngomong, penuh seneng aku ya. Misale ngene iku padahal durung diomongno iku wis didolok ngerti krenteke tiyang. Kuwi gedhe aku ya. Gedhe ya.
keliru. Jadi apa tujuannya orang itu terhadap Anda, Anda tahu. Walaupun iku belum diucapkan. Aku njok mertombo nang kono apa anakku loro belum sampak ngomong. Sabar yo anakmu loro iki. Lho, rasane ati sampean. Lho. Berarti ku lak wali lah ngoten ta? Umume lak ngono. Duduk goblik. Senes. Wali ku mboten ngoten. Innal awliya ala khaufun alaihim walahum yahzanun. Iki waline Allah iku. Duduk sing model kaya ngono. Ya apa? Ati selalu syuhud. Nyawang nang Allah di segala hal perkara. Mangi ki tak sebar SMS kula. Di dalam HP kula ana SMS ana nomor sapa tak kirimi. Tondo-tondo orang yang rugi adalah orang yang ketika saat ngadepi perkara dia tidak bisa melihat Allah. Padahal yang menguasai dan ngelakokno, ngobahno perkara itu adalah Allah. Ya, sesuai dengan isi HP ku lo, nomor saya tak. Tak genah ke kuwi mau. Pun. Para rawuh rahimakumullah, iso uga mukasyafah kados ngeten. Ojo terus iku diwastani wali tuturung. Kala-kala lho ngene. Apa isine dasar laut iku ana kekayaan alam, dia tahu. Diwene Allah, dikersane Allah tahu. Di situ ada dasar laut itu ada satu kekayaan alam. Apa tah minyak, tambang batu bara, apa tambang emas, tahu. Niki umume wong umum mesti mastani lho kuwi wah wali padahal wali gak ngono tengere. Wali itu adalah hatinya selalu syuhud datang Allah. Lah kesyuhutan hati terhadap Allah itu tidak harus ati iku mang dideleh Allah ning makom mukasyafah mboten. Tidak harus mboten lho. La khaufun dia tidak takut. Maksudnya enggak takut iku ya apa? Ambek apa persoalan yang akan dia hadapi takdir enak gak enak dia tegap. Tegap terus. Kenceng terus. Krono apa? Enak gak enak. Musibah. Ujian termasuk nikmat, termasuk taat, termasuk maksiat. Dia tetap nyawang Allah sing limputi teng mriku. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Dia pun tidak susah apabila perkara yang datang iku takdir gak enak. Oleh isok gak susah ati sampean iki nyawang Allah. Ini nyawang perkorone jelas. Sampean kali kula jelas sawumpek. Apa maneh perkara sing gak enak, perkara sing gak nyocoki menyang ati. Nah niki Pak Bu. Iki tenger daripada kekasih Allah man yang di dalam Al-Qur'an disebut aulia. Kula sampun ansal kitabe napa sing pernah kula sampekne dulu apa jamul usulil aulia. Usul fi awliya niku sampun angsal kula kantun nenggo perintah kapan niki kula ji. Terus di dalamnya itu basa kula tingali berbagai versi. Para wali zaman dulu iso itu meko usul datang Allah iku ana sing lewat nyun sewu. Ana sing ngasingkan diri no alas. Ana ning laut, ana ning gunung, ana ning guwa mendem, ana sing ning tengah masyarakat. Berbagai versi-versi koyok ngene iki kabeh iku bener.
Mula suk jenengan iki dideleh Gusti Allah sing model kaya apa iku gak oleh nyeneni liya. Misale sampai dideleh Allah nek jero masjid tahe. Ojo nyeneni sing dideleh Allah sing ana alas. Ngedoh menungso ojo. Kan ana swara ngene. Wah, gak bener iku anak bojo ditinggal. Lah wonten nggih. Nek ngene tanggung jawabe kok gak kedusan lah ngene. Kaya ro dosa ya. Heh. Para rawuh rahimakumullah. Ya iku mang pesen kula. Si sapa wae sing dideleh ngendi wis gak usah maido menyang dideleh sing gak padha menyang awake. Lah niki lah, tapi kapan kula nggih sedika dawuh mawon, kapan iku diwiwiti kula nggih nderekake kersa mawon. Sing jelas kuncinya ringkese di dalamnya itu kita dituduhno iki lho versi wali si A, wali si B, wali si C, ngene modele wis kuwi gampange milih sing endi. Monggo kersa, monggo kersa. Ana ning kono iku dideleh waline Gusti Allah niki raja rampok. Raja rampok ning lautan, napa jeneng ini? Bajak laut wonten sing wonten. Dalane lho ana kuno. Ana sing apa jenenge begal ning nggone daratan wonten. Ana sing ning kuno, tapi yang jelas basa kula lihat hasil semuanya itu diberikan fakir wis. Fakir miskin pungkasane. Wis, yes, kapan-kapan mungkin lebih jelasnya kalau kita sudah diberi wenang untuk ngenahne teng mriku pun kembali kepada bab masalah poso. Ning Quran wis disampaikno, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan berpuasa atas kamu seperti umat-umat sebelum kamu. Puasa sing endi cara hakikate? Zaman dulu hakikate yaiku mau poso ati ngrekso sangka dene nafsu sifat basariyah ojo sampai nyerang ning ati sampean. Sebab nek basariyah iki dominasi, mesti ning ati sampean ngakoni. Dunya-dunyaku hasil teko keringetku dhewe, nyatane aku nang sawah, aku nang bangunan, aku nang kantor. Iku akhirnya dadi seperti itu. Jadi cara hakikate ngene wae. Jadi golongan khos niki posone memange mboten dibahas masalah daharan. Lah kula niki kadang eling, kadang mboten, kadang klebon, kadang mboten, niku kados pundi? Posone golongan apa kula? Am yoga khos yoga yok nopo niku. Para rawuh rahimakumullah ning syariat diomongno. Kuwi nek dhuwur waktu poso kok lali mangan sego entek sak wakul. Batal mboten? Entek sak wakul. Lali lho niki. Mboten to? Mboten. Nyun sewu Pak Bu. Wis mentok kula ngomong. Padha ndi bojone yu ya. Poso-poso lho lali nek kita poso. Bojo lanang, bojo wadon nglakoni. Lali. Batal mboten? Mboten. Wong lali kok. Ya terus mergake diterusne Gusti Allah lali ya. Ya maneh. Lah. Jenenge lali. Iku wis gak kena dihukumi. Mboten kena dihukumi. Tadi sudah saya katakan, njogo panganan lan ngombenan kanthi disengaja. Njogone lho disengaja. Dene kok dahare dhewe iku gak disengaja alias lali, ya sudah gak kelebu batal. Kira-kira ana wong lali kumpul iku kok basa. Iku mang lan umpama lah ngoten to. Umpama kula sanding umpama. Lho ngoten. Sanding umpama. Boten napa-napa nek pancen lali.
Nah niki ning cara syariat kan diomono. Sampak terjadi kaya ngono disengaja. Nah kan wonten dendone to. Wonten dendone bermacam-macam denda hadis wis diomong. Ning kono nyauri sedina 40 dina. Sedina yo. Nyaur maneh suk 40 dina. Oh kula mboten kuat wong sedine nguat-nguatno. Iki zamane Rasulullah iku ada sahabat yang seperti itu. Akhire didenda dikongkon kei kurma piro ngoten lho. Bejaji nek cara saiki iku berat. Oh kula niki golone melarat napa sing klek paring ni. Wis mudun maneh. Mudun maneh dipilih penaki. Akhire wis nglanggar oleh sedekah. Subhanallah. Iki ngene, Pak. Untuk mensiasati seperti itu, nek pancen kula ngomong sing wis dibujo lho ya. Nek pancen gak kuat, moke lo dhisik. Tanggung gugurno nyaur 40 dina. Moke lo dhisik. Mbah kuno ngombe banyu sak ceglongan. Niki nek cara wong voltase sampai niku gak 220, 2400. Umpama lak wonten setiang niku. Iki untuk mensiasati panjenengan iki cara syariat, cek gak kedendho 40 dina mokelo dhisik. Sing wedok ya mokelo dhisik ya barune wis terus ke dhewe lho. Iki untuk mensiasati. Wis. Nek cara hakikat wala bagin wala antin, innallaha ghafurur rahim. Nek pancen atimu klebon nafsu basariyah mang tanpa kok sengaja, kuwi ya memang gak niat untuk melanggar hukume innallaha ghafurur. Lah enak e. Karena itu proses panjenengan mlebu metu eling lali iku gak apa. Karena di dalam hati sampean sing penting wala bagin wala antin, gak ono ning ati iku kepingin niat khianat datang Allah supaya nafsu mlebu mboten kepingin. Pancen jenengan iku mau dikersane Allah lali, mongko panjenengan iki hukume di ngapura. Saged dipaham nggih? Soro dhisik untuk menuju kesuksesan ya soro dhisik. Mangkane kesuksesan datangi tidak semata-mata bim salabim. Kesuksesan akan kita dapat setelah kita melakukan merasakan kesengsaraan. Iku sorone jenengan iki zikir, sorone ngaji, sorone juhud lan sak pituruti. Ya Allah, kadang-kadang iku nek njero kamar iku nanggone Allah iso istiqomah, iso madhep tenan, basa ning kantor. Basa ning sawah. Basa ning ngene pasar jos bundi. Mangkane tetep kudu dilatih terus. Para rawuh rahimakumullah, apa tujuane ning kono? La'allakum tatakun, supaya betul-betul jiwa roh sampean iku melakukan tindakan poso secara hakikat tatakun betul-betul takwa. Takwa iku ya apa to? Cara hakikate mboten sami cara syariati. Mboten sami. Nek cara syariat meninggalkan perkara yang dilarang secara syariat dan menjalankan perkara yang diperintah secara syariat. Iki gak oleh kok lakoni, yo kudu kok tinggal. Iki kudu kok lakoni, iki yo kudu panjenengan lakoni, gak oleh panjenengan tinggal. Syariat. Tapi ketika saat ninggal kelan nglakoni, kondisi ati sampean kali kula ketika saat ono syariat disundi masih dikatakan berbuat maksiat terhadap Allah dipandangi coro hakikatipun. Nah terus takwa coro hakikate dos pundi niki? Ngeten. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kuwi aja mati dhisik nek gak kuwi dalam keadaan muslim. Muslim sing piye to? Islam roh sampean iki lho.
peno iku lho jok mati dhisik nek gak roh sampean iku wis munggu Allah wis klebu muslim. Nek rogone kecilik cak kecilik akil balik bapak mak wis kongkon nang langgar pondok ngaji sembahyang lan sak piturute roh iki lho yang perlu dipertanyakan sudahkah roh iki mau juga ingersane Allah iku dinu tauhid atau dinul Islam. Ya wis sampean balik no menyang ati sampean dewi-dewi. Piye? Hakko tukotihi hakko tukoti kongkon sing takwa sak temene takwa. Ya apa sih takwa iku? Sak temene takwa iku piye to? Ngeten. Sampean nek mandi sing dilarang gak oleh dijalankan. Perkara sing dilarang iku melalaikan Allah. Proses ya. Ndi sing diperintah selalu dan senantiasa kondisi ati roh iki emut dateng Allah. Iso ta bendete delok makome dhewe dhewe. Lah nek ana makom khawasul khawas ya pasti. Ini pasti makom musyahadatul bakok pasti. Wong sampean kali kula niki makom makom fana utawa nyun sewu dikatakan khos yo gak khos, dikatakan am yo gak am, setengah blontang. Ngerti ya? Dadi yo eling yo gak, yo eling yo gak lutung. Cara swarga lek emper empere lho. Subhanallah. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, temriku. Mestine sing dilarang iku adalah hati berbuat ingkar terhadap Allah. Hati berbuat maksiat dengan bentuk ngakoni hambane sing nyapo-nyapo. Iki sing dilarang, ojo. Wastanibu tauhud. Dono tauhud utawa berhala ning atimu iku mau. Jadi anggene sampean kali kula ngaku-ngaku imang sebab perkara telu sik ana jero ati telu di kaitane lho omongno wong wedok nek kanggo wong lanang anak dunya bro brono nek kanggo wong wedok wong lanang anak dunya bro lha iki sampean sisihno ning ati sampean roh sampean ati sampean ojo sampean ajak ber apa mahabah-mahabahan ojo diajak bertresna-tresnan pacaran ambek perkara telu. Dohire monggo tapi batine sampean kali kula pacarono ambek urip sing nguasai ning kuno. Saged dipahami nggih? Dados kesimpulane bukan berarti jenengan gak oleh rabi, gak oleh anak, gak oleh sugenda. Silahkan sepanjang ati sampean iku berbuat kasih terhadap zat di dalamnya itu. Iki betul-betul takwa wonten mriki. Ikilah hakotu kotihi sak teman-temane takwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan anda ojo sampak mati disik jikalau tidak betul-betul hakotu kotihi. Betul-betul sampean iki takwa sak temane. Sampak dalam hadis juga dikatakan itakullah haizumakunta nok di panggonan awakmu tetep atimu ilingo Allah. Wis kembali nang bab masalah poso ya kuwi mau jenengan sekali lagi saya katakan nek durung tutuk khos durung dideleh Allah khos ojo pisan tiru kula belajar kok merekan. Misalnya belajar, kalau belajar tiru-tiru, oh ngono, monggo nek belajar tiru, sesuk iku nek pas ana kono cek gak angel ngoten. Monggo sak karep sampean, tapi kudu ngerti lho ya, kudu ngerti kaya apa to. Saiki ngeten mawon. Jenengan sing wis genah utawa wis paham, wis krungu dengan keterangan poso secara hakikat. Ngene iki yo ojo diomongno nek nggone iki kono ning wablonjo diomong pasal yu percuma yu poso syariat iku terusé wong kula nika ya percuma bathi luwe bathi ngelak poso hakikat ae ngrekso anu percuma oh ya aja diomongno ngono iku gak kenek ya ta
kecuali jenengan wis genah teng mriku. Saya yakin nek jenengan wis genah, mboten mungkin jenengan iki ngeten. Pun nggih, paham nggih? Itu poso secara hakikat mungkin terbagi menjadi tiga, sampun kula omongno, posone wong am, wong syariat, posone wong khos, posone khawasul khawas. Nek khawasul khawas iku memang secara syariat yo hakikate luwih-luwih. Nek khos niku mboten, cukup dheweke iku mangreksa atine sangka dene nafsu sifat basariah, ya ta. Rogone bendino mangan ba. Awan babengi sir saiki mangan yo mangan. Maklumono iku wong gen. Nah, maklum. Nggih, Bapak Ibu rahimakumullah, itulah apa yang bisa kami sampaikan berkenaan dengan bab masalah poso. Niki tak ralat yo. Kalau dewingi goleki ayate wa ma ubariu ternyata ngetin. Mboten innallaha wa ma ubari'u nafsi innan nafsa la amaratum bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Ternyata maksudnya wa ma janus bener kalau dek wingi, cuman kalimai ana sing ngomong innallaha ghafur rahim lha ngono, ana inna ghafur rahim sing genah teng mriki inna rabbi ngaten lho nggih. Gak ono marine rek nafsu iku ngajak berbuat Allah. Roh iki dateng Allah. Ora enek marine. Nggih contone ngene. Kula niki saiki duweni peda motor. Mesti ning ati karep basa ono unggo motor enak ini udan gak kudanan. Nafsu iku ngajak kepinginan iki supaya bisa duweni mobil. Wis natal tamuku tak bujuki. Ya. Tak bujuki tamuku. Kamu ini kerek mas kawin sak mini. Kerek mas kawin sak mini sampean iki. Iki lho, mancane ana wong mari ndandakno. Dandakno apa jenenge dandakno lorone. Lorone. Gus anu didelokno nang gone rumah sakit kin kanok penyakite. Wah, kesempatan iki. Tak saji Pak, tak apen-apen. Uyuh kula ketok temen. Sampai ini kene alangan makhluk halus. Mangkane gak ketok. Apa jenenge rumah sakite wong iki makhluk halus, padahal sing halus hatiku dhewe. Goblik. Ini kita tahu ngian-ngian. Ini kulakoni gitu. Nate. Nggih. Wonten niku tapi gak jaman niku, jamane kedigdayaan niku lho. Aneh-aneh ae wis golek minyak ngene. Wis golek tuku dhewe, engko tak asmai mas kawine sekian ratus ribu padahal iku gawe. Goblik nang sik insyaallah. Wes, ya Allah. Subhanallah, bareng ngono tenan. Boso ngono dijabu-jabu telek ya su kok yo ndelalah kok yo waras gitu. Gusti Allah engke istidrot tak omongi. Penungguke makhluk alus iku njaluk ngene. Jumlah duwe sak mene. Kula akal-akal, cek rodok maton titik yo. 1 juta 100 ribis loh, masuk akal toh? Masuk akal, iya satu-satu toh iku ini gak satu-satu moh ini. Loh gak lido iku ternyata atiku mah wama ubari unapsi iku mah ngepen nafsu ngajak kepingin duweni moh mobil tak lumpuh no, menilai tamu mana makanan pu iki. Adik sing teko iku DPR empuk iki jelas empuk. Apa kula pingin apa jenenge suk sing nyoblos kula niki tambah akeh. Eksis nang gampang. Wis ana amalane. Tenan digenahno serawet. Ono mas kawine, ono mas kawine. Ndelala wis kebayar kabeh teko maneh. Apa kunu
lurah-lurahan. Gusti Allah gak bodoh. Inyo, sing tak lumpukno bondo, sing tak lumpukno mang lho. Basa lurah, kenek Mas kawan sakmene. Oh iya. Tadi sakmene iya. Basa sing lurah ngomong ngene. Gus ngapunten dereng duwe sampean utangi dhisik nggih. Sok tenan. Yakin lho kula saur. Oh iya. Dadi hasil sing kula lumpukno gawe Mas kawan gawe tuku boto. Ya, mari gawe tuku boto. Sing dadi lurah gak moro. Ya gak, ya wis apes pun. Berarti Gusti Allah nyramenno atiku dere. Hak niki. Iki hak. Nggih. Nek sampean nek kuwi sebab kalau lurah pacet. Lamun pacet sak durunge pacet iku ono apa biyen. Ya subhanallah, ya wis bener wis bener. Gusti Allah ngelingno niku cek gak katut ning kono. Mbosok diterusno. Engko nek umpama iki duwe mobil jeret dukure mana kan wonten kira. Luwih apik mana, kepingin mana. Wa ma ubari'u nafsi ya kaya ngene maksude. Ya ta, maksude. Tapi ilama rahimah rabbi ana nafsu dirahmati. Ilama kejaba apa rahimah kang melasi sapa Allah sapa rabbi pangeran ingsun. Maksude ana nafsu sing dirahmati ya kala dewingi maksude nafsu mutmainnah. Kuwi ngeten pun niki surat Yusuf ayat 50 piro iki cuwi lik tulisane 53 kalau enggak salah pas terakhire juz niki nggih para rawuh rahimakumullah barangkali ada yang perlu ditanyakan ya sekitar masalah hakikatipun poso. Saking panjenengan kula aturi monggo. Monggo. Saged muni. Mboten muni. Sampun. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangertosanipun niku poso prihatin, mute, ngrowot niku kok terus diakhiri. Pati geni. Oh, ngaten. Nggih, lajeng lu wonten bancaane. Napa jago ayam putih, ayam roro niku ya napa niku. Ngaten nggih. Nggih. Sampun mawon. Nggih. Waalaikumsalam. Bapak Ibu rahimakumullah. Iku nggih nyun sewu. Pengalaman yang dulu terjadi saiki bisa disimpulkan bahwasanya iku poso pokal gawe. Ngerti poso pokal gawe? Asline ya ora kathik jarine pati gedhe. Terus ning kono bancaan jago kluruk jago kluruk. Jago putih mulus ngono. Ora, iku mung coro gaen-gaenane guru sampean kali kula. Masih gak dibancaki lho gak apa? Gak apa-apa. Tapi berhubung iki kudu carane syarate kudu ngene, ya mu kudu ngene. Iku kalau enggak salah pengalaman kita pada waktu dulu itu ilmu yang berkenaan dengan karomah. Jadi ya ora atik ngunu-ngunu kuwi. Wong nyatane ya ketampi kok sareate. Ya apa oleh gak ketampi? Wong istiqomah. Diwaca istiqomah mesti metu karomah. Dados nyuwun sewu, Bu, sak temene iku adalah pokal gawe. Kok diwasani pokal gawe dari sisi apa sisi hakikat? Nek sisi syariat yaiku syarate poso termasuk pati geni termasuk apa jenenge beleh petik mulus putih mulus. Nah, iku memangnya syarat dalam satu ilmu itu biasanya ngono yang identik dengan apa sing dituju kuwi mau. Jane nek cara hakikate mboten enten perkara sing kados mekaten.
Oleh karena kita lungguh ning syariat ana hubungane ambek karomah, ya udahlah kita turuti temeriku, akhirnya nggih jebule nggih tenan mendapatkan karomah tenan. Nek cara hakikate ya nyun sewu wis gak bahas masalah kuwi, cuman yura ening salahe ya ta. Jadi bicara cara syariat iku mau memang wis dadi tata tertib atau tatib di dalam poso satu ilmu untuk mendapatkan karomah itu. Tapi nek ditinggalin dugi karomah, jawabane ditinggalin dugi hakikat, jawabane iku pokal gawe. Inggih, monggo. Menawi wonten melih, Bu. Ayo Pak barangkali singkilen singkidul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tentu nyuwun dipunterangaken malih bab syariatipun wong syariat, syariatipun wong hakikat. Ngoten nggih. Sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana syariate wong syariat? Syariate wong hakikat. Syariati wong syariat itu harus ya sesuai dengan hukum-hukum akidah di dalam syariat itu sendiri. Gak oleh keluar. Contoh, nek sholat duhur syariati petang rokaat gak oleh limo, gak oleh telu, yo gak oleh luru, lansak piturute. Apa hukum-hukum yang ada di dalam situ? Haram yo haram, gak kena dihalal no. Sing halal yo ngunu gak kena diharam haram no. Bisa berubah melihat satu situasi dan kondisi yang terjadi. Itu pun harus ditaskehati. Itu yang pertama. Lah syariate wong syariat koyok ngene iki nek lamuno mboten dijejeki kelawan ilmu hak sampak kapan pun nggih ngono-ngono wae. Sing jelas ati sampean kali kula niki mboten ada satu perubahan dengan bentuk eling datang Allah, mboten wonten. Yes. Yang kedua, syariati wong hakikat. Ya apa sih syariati wong hakikat iku? Iki mboten kena diatur, Bu. Syariati wong hakikat iku gak kena diatur oleh syariati syariat. Mboten saged. Mboten kenging. Syariati wong hakikat segala aktivitas dohiriyah kabeh iku syariat. Sedaya kuwi mau syariate wong hakikat, cuman nek apa syariate wong hakikat iki ngene. Apa perkara sing digenahno cara dohir atine iki le, kondisi atine iki subhanallah madhepe mboten dateng makhluk kados kondisi atine wong syariati wong syariat. Mboten saged temriki diatur syariate, mboten saged diatur. Masalah ngene, Bu. Kala-kala nggih njenengan ibuke dik kapan iku takok. Napa kula kok kala-kala iku nggih kepingin salat cara syariate, kala-kala gak kepingin. Sebab ahli tahqiq, ahli hakikat iku sing wis pelaku lho. Semua apa yang akan dilakukan iku orientasine sumbere dari hati. Lah hati ini menunggu warid saking Allah. Nek secara langsung ngene, ati iku ngenteni perintahe Allah dikongkon laku sing piye lho, ngoten to. Ngenteni teng mriku. Mboten orientasi ini datang nafsu. Karena apa? Inna awliya'a la khaufun. Oh, kok ngono sih? Allahu waliyul ladina amanu
yukhrijukum minal zulumati ila nur. Karena golongan sing koyo ngene yang dijadikan imamnya hati itu adalah Allah, bukan nafsu. Jadi tetap apa sing jane ditumindakake hakikat ning syariate iki mang ngrentosi apa krenteke ati. Jadi wong Jawa krenteke ati. Maksude iku ngenteni apa sing diperintahke Allah. Jadi kala-kala nek gak cocok mung syariat dilokne. Maghrib-maghrib kok nyekel gitar. Maghrib-maghrib kok mlaku-mlaku nang sawah. Piye? Ora ngerti waktu opo piye ngono. Dilokke ngono nek ngono. Wayah-wayah wong sing trawe kok dodolan. Subhanallah. Sampeyan iling ada hadis sahih mengatakan begenggek mlebu swarga. Tirik mlebu swarga. Jenengan ambek aku iki lho. Wis gak begenggek. Wis gak tirik. Nyun sewu. Mosok yo kenemenen rek. Nggih. Itu tadi syariat wong hakikat itu tidak bisa diintervensi. Enggak bisa diatur. Jadi apapun bentuk aktivitas zahiriyah itu syariat wong hakikat dia pergunakan untuk ati dunung menyang Allah. Dikong pas watune masak di dalam ulek-ulek di dalam masak iku atine didelengi datang Allah sing nglimputi sak jerone masak ya sapa. Sak sing nglimputi sak jerone jenengan iki mau dahar ya sapa. Nah, ahli tahqiq iku selalu bertanya terhadap itu. Boten bertanya tentang perkorone. Boten bertanya tentang sak lebeti kuwi mau. Iku dalam hati, boten diucapke dalam hati. Akhire ati sampean kali kula bisa merasakan adanya Allah di situ. Nggih, saged ditampi nggih. Melih monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki ngeten Gus, sampun dangu kula nggih kathah kepikiran. Wonten desa niku wonten tiyang lakoni suluk, suluk. Lajeng kula badhe tanglet teng sinten. Napa malih kala wau sampun njenengan kala wau sampun nyinggung tentang niki istilah suluk. Nggih. Kula nyuwun penjelasan. Suluk niku napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suluk niku proses perjalanan satu jiwa bertemu dan bermuajah terhadap Allah di dalam kewusulan. Pelaku nih manusianya tadi loh. Iku disebut salik. Umpama kula lenggah suluke lewat apa? Zikir. Zikir sing piye? Ya wis sing gak piye-piye. Ya wis sing mudah ya Allah. Merka iku wong Islam. Sapa jeneng pangeranmu? Allah. Ya. Allah. Ya wis cukup Allah ae. Zikirmu gak usah sing aneh-aneh. Gampangi ono kunu. Lah tujuane penok iku suluk sowan lan bertemu Allah. Iki ya tidak harus ana jero masjid, ya ndak. Tidak seharusnya ada di dalam kamar, ya ndak. Tidak seharusnya ada ning guwa yoga. Jenengan lho bengi-bengi ana tengah latar saged ambek rukuan ngono ya. Tapi ndukure cancangong ngene sampean wedak ana sing beluk. Dadi wong liwat ceke mlayu. Dadi napa ceke ngalih sampean gak ceke gak digudho sampean. Pun. Boten napa-napa. Berangkat prosesi jiwa
untuk menuju datang Allah. Niki suluk. Tumpakane dikir, niku wau nunggu dikir. Lah, suluk niki Bapak. Nek lamuno dikirane sampean iki hanya tekan dikir siri, mboten saged. Mboten sagedi bonan sing dimaksud yaitu kewusul. Usul iku tutuk rek, tutuk. Maknane kuwi bahasa Arab usul tapi nyampe. Ora bisa nyampe. Mboten saged. Andai kata sampean iki mlakune dikir tutuk lurut tok. Nyampe osam beteng kasap suar suari itu pasti ujung-ujunge mulih nggawa karom karoma ketok tik cemlorot mlebu nang dodo mak mak cetot ngunai nampak nang awake wis ngono iku ya iku Gusti Allah tik cemlorot jare subhanallah. Awas keliru jenengan. Mas Reniki rentan penyesatan makhluk-makhluk yang tidak senang satu jiwa bisa sampai mikrot datang Allah. Makanya hati-hati. Makanya wong suluk iku kudu di modal sampah papat. Telulah minimal papat engkau ngerti diri. Wonten mriku. Engkau nek sampah dumugi telu dikire niki. Jenengan niki wong sak durunge wis dimodali ilmu hakikat. Secara otomatis sampean gak terjebak di dalam kasaf syuari, tetapi ngelewati kasaf makna maknawi. Lah kuwi iki sak tipis ambek makom musyahah. Kari cetut ngeten to. Musyahadah iku makom kewusulan. Ya niki lho. Dadi suluk iku mau roh iki brak nuju dan bertemu terhadap Allah. Mula sampean sak durunge berangkat kudu dirui dhisik dalane nuju ke situ, ngelmune kudu digenahke dhisik, aja kesusu berangkat nek gak durung ngerti ngelmu. Cak eneng sanyu rusak TV rusak cak. Oh iya kene tak garap. Kulo sing garap ora nek duwe ngelmune elektro. Alto, oh iya tak kerapa, iya itu yang mati. Keliru, padahal duduk ini, kongjeri ilmu ngawur, ya toh. Ilmu ngawur. Iya mas setelan. Di setel, di incep, no. Boten metu gambari, tapi metu beluk. Beluk, iku pasti. Jenenge kok, kok buang. Lainnya, jenengan, sing wis ahli nih, saya yakin boten keliru. Krono ngilmu ini disik, dipraktek ini, di kerusak tadi pun. Loh, itulah. Metode Jaya Baru seperti itu. Kula mboten kepingin jenengan iki kebingungan ketika saat suluk utawa jenengan iki khulwat nuju dateng Gusti Allah tengah dalan bingungan kula mboten kepingin. Engkane teori ilmu saya sampaikan terlebih dulu, setelah itu jenengan iku praktek. Ingat zamane saat Syekh Abdul Qadir Jilani ya dah, ketika suluk ya juhud munajat datang Allah tengah dalan biye enak setan yada sing ngomong ni yen aku pangeran wis sak trimo apa sing dadi kekarepamu wis cukup sak munuai oleh awakmu ibadah lho akhirnya biye Syekh Abdul Qadir Jilani akhirnya jawab biye ya kuwi setan sebab nopo digabung no wa ma khalaqtul jinna wala liya'budun wa tencok boten cocok. Dadi intine sampean kali kula sampak kapanpun itu harus pengabdian. Nggih, kalau mau suluk nggih, dadi berangkate jiwa nuju kewusulan datang Allah yang sebagai mujahadatun nafsi utawi juhud utawi suluk utawa khalwat. Mboten. Nggih, mrene. Monggo diunjuk, Bu. Diunjuk-unjuk nang. Iki. Kasih wonten nah, monggo. Ae blok lor. Sabun. Ono sing sampun, ono sing dereng. Jikalau bumi keadaan gersang oleh karena air hujan tidak turun.
iku tetanda bahwasanya jiwa banyak yang mati. Dan itu tidak lekas turun, maka hawane yo panas, ongkep, terus maneh tanah-tanah iki do gersang, tidak ada tanda-tanda kehidup. Iku artine ati sapa wae antoto ilmu hakikat minangka banyu udan, jiwa pasti mati. Dan di dalam hati tidak ada tanda-tanda kehidupan. Ingatlah bahwasanya itu semuanya adalah ayat, baik tersurat ataupun tersirat. Hati, jiwa, jikalau dalam hati tidak diturunkan Allah ilmu hakikat untuk memahami bertemu terhadapnya. Wes, iku mang sekedar tembeh utawa mutu tambahan. Wes, ana sing takok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek tanglet masalah Lailatul Qadar dipandang dari sudut hakikat atas pundi, Gus? Ngaten nggih. Nggih, sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lailatul Qadrin khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatamat lail fat. Pun niki. Lailatul Qadar. Saiki sing akeh-akeh Lailatul Qadar sing akeh. Lailah iki maknane bengi. Nek bengi srengenge mboten muncul. Bengi identik dengan peteng. Paham ya? Sopo sing atine metengno babatan dunya. Berarti perkara telunya sih lho ya pun ya. Kodrin apa yang terjadi aktivitas gak usah ngenteni sasi Ramadan iki lho. Min alfi syahrin lebih baik daripada 1000 di mata Allah. Karena apa? Ya jelas ngibadah cetok lah ngono deh. Nyembah cetok. Cara wong bedil peluru siji kene masih mangan yo mendapatkan Lailatul Qadar, masih lapo wae mendapatkan Lailatul Qadar. Itu yang hanya bisa mendapatkan golongan khos ambek khawasul khawas. Golongan am boten saged. Sampai diterangno nek nggone kitab Bidayatul Hidayah. Iku ngene. Lailatul Qadar iki iku podo karo orang beraktivitas dohir ditututi kelawan juhud kan kuncine telu iki nyesih atine madhep Allah. Dia salat sak rakaat iku luweh apik. Salat sak rakaat iki kelawan juhud niku lho salate iku luweh apik katimbang sakur gak kadek juhud. Maneh hadisi Rasulullah salat rong rakaat nganggo siwak iku luweh apik katimbang 70 rakaat gak nganggo si. Iku pahami piye to pahamane? Apa siwak-siwak niku? Syariate memang iya, Bu. Memang iya. Makanya nanti nggawa si siwak. Gone gak di siwak ya sikat nuwuk ya. Sikat. Wes, ngene iki. Siwak iku sipate apa? Bersen.
berseni misalnya ono selilit cek ningali misalnya ambu badek cek mboten am ambu karpi berseni berseni ati kau nak mana yo kelawan juhud siwati rupo ilmu amal istiqomah wau sakit dipaham ya nek unu mesti madepe bener iki luwe api katimbang petung puluh rokaat gak nganggo siwak tegese antine sik kotor ya madepe keliru lho. Sampak tadi yang pertama sak rokaat ambek juhud luwe api katimbang jenengan sak umur sholat iki gak nganggo juhud. Jadi kok pertama kula buka walladzina kafaru a'maluhum kasarob singkat nganggo juhud fatamur kana ya niku pengertiane. Jadi Lailatul Qadar secara hakikat gak usah ngenteni wulan Ramadan. Pengertiane Lailah iku wengi, wengi usume wong turu mergake peteng tegese atimu turokno sangka donya. Sesehna donya iku ning atimu. Nek kuwi nyesihna perkara telu ning atimu iku peteng jenenge. Atimu peteng perkara donya. Nek ngono kodrin terjadilah perkara apa sing kok lakoni kuwi mang kabeh min alfi syahrin. Krana juhud iki mau. Luwih apik katimbang 1000. Nek 1000 bulan ketemu pirang tahun, Cak? 83. Matematikane mantap sih. 83 tahun. Kira-kira umur sampean pira? Ya wis. Gak nutut. Umumnya swidak, swidak lima lah. Iku dipek maksimal. Berarti gak adoh ambek hadis mengatakan tadi lu sak rokaat luih apik katimbang saum lan iku wae. Nggih, sakedit prima paham Bu nggih, Pak. Malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rapopo tabrakan? Kulo nyuwun petunjuk Gus. Nggih. Ati. Sik Kang Dul lagi. Nggih. Monggo Kang Dul. Ati niku lek ngomong lak mboten kena dirungokno. Nggih. Ngomong nggih mboten kena didelok. Lah kulo lenggah teng mriku Gus. Mlebet diambekan iki zat medale Allah. Krono ati mboten purun luwe mboten purun goro sing elek mboten kula reken sing apik kula tingali napa niku dos pundi pun leres Gus ngoten nggih jawabane leres nanging kurang ler oh kok iso leres kok kurang leres piye pun bener itu proses dikir jenengan lewat rasa nyatakno anane Allah lewat perkara apik disawang elek gak disa sawang. Oke, sampean terusno ngoten niku. Ya apa? Terusno ning ngene. Dengan rasa ning ati sampean iku nyatakno anane zat urip sing wis gak ana ucapan. Ya wis gak ana unenan. Meneng nanging ati ngrasakno anane dat mlebu metune napas bisa perjalanane darah monggo detak jantung jenengan monggo menengo tapi nyatakno ati iki lewat rasa anane urip ning kono yen wujud yen ono iki lek wis gak ngucap to iku mang bener tapi sik terusno ngoten lho mangane jape sik kurang bener tegese teruske sampak terhadap rasa engko nek wis nang rasa iki yo sik kurang bener masalahe sampean nek lungguh ning rasa tok boleh sampean iki dikhitopi
hamba merasa tahu krono nyatakno anane Allah. Terus ke terus kudu terus niki sampai ilangi rasa. Sing tak maksud ilangi rasa kehambaan yang tak tahu anane lan wujude Allah. Hambane kok kudu nyisih wis. Terus piye? Tondo-tondone nek hambane pun nyisih. Wis hambane wis gak merasa tahu anane Allah iku. Ya iki, Pak. Cara aku ngomong iki dibeleh umpama diomongno ning njaba ngono sing gak paham mungkin dibeleh. Ya ben nek mentolo tetep tak om tak omong ya ben nek kuwi mentolo beleh ya belen. Ngene. Ketika saat di hatimu itu sudah mengalami sesuatu yang tidak ada aran, ya sudah. Ya inilah engko sing diwastani jenengan iki dalam puncak tujuan. Siji, loro. Ning ati penuh iku wis gak ana aran maneh hambane. Jadi ada semacam rasa Allah ingsun au. Temriku mungkin. Iku umpama diucapno lho ya. Ini pernah terjadi di dalam diri beliau Al-Halat dengan bahasa la fi jubati ilallah. Di dalam jubah saya nek cara saiki ning jero sarung kuwi gak ana sapa-sapa kejaba Allah. Lah sing gak paham ya iku mau. Ayo Al-Halat didakwah akhire dipenggal. Jane iki yo ora kena diomong cara syariat di tengah syariat mboten kena. Krana engko sing gak paham akan terjebak dalam kemusyrik. Lah ingsun Allah. Satu sisi diwastani, oh kowe ngaku-ngaku Allah ya. Apa bedanya mbek Fir? Loh. Padahal kondisi ketika saat keluar bahasa itu di dalam jiwa ini hamba sudah tidak ada. Oleh karena orang lain yang gak paham melihat hambanya itulah akhirnya nggawe kesimpulan kuwi ngaku-ngaku dadi Tuhan. Nah ini loh. Bahaya gitu. Isim tafdil itu. Dadi luwih bahaya daripada bahaya. Mangkane kuwi nek mentolo gak popo hukuman maneh. Ra popo nek mentolo awi. Nek gak mentolo yo aja ngono. Nggih. Kalau wau ya apa mang pertanyaane mang Rek? Apa mang pitakoni mang? Lemot pisan aku mari kena iku mau. Nggih. Ya proses ngomong aja dul jadi aku ilin bosok penuh suara sampean metu serak-serak baru ilin ya iku kudu penuh terus noja dul ya jadi nanggoni rasa mari rasa terus ilangi rasa ya niki iki lah wong lu drukan sih rene anu rene coba aja dul mbok ya dijak tapi ya aku ngono nggih, wonten mleh Cak Dul. Nggih, supados kena. Ngilangaken rasa niki dos pundi sekolah iku. Oh, ngoten. Nah. Jenengan biasa nek ludruk dapuke wonten apa Cak Dul? Kula dapuk sing conto elek. Oh, ngoten. Nggih. Prosesing ngilangi rasa iku piye? Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Iki nek ditakoki proses ngilangi rasa iku ya apa? Aku gak iso jawab. Jawabe mek ngene tok. Nanti dengan sendirinya Allah yang memfanakan. Sampai ditarik dhewe dari satu panggonan ke panggonan yang lain jenengan ditarik dhewe. Dadi mengkene iku niki ilangi rasa kan ana dzikir
sinau men sekawan to ya. Fana udikri niki mboten nate kula jelasne dhisik kuwi karena memang dengan sendirinya nanti panjenengan akan tahu, akan ngalami dhewe kaya apa sih engko akhire sampean iki gak ngaku-ngaku yen panjenengan sing dikir ngaten. Dados kala wau mengke fanae dzikir niku mengke fanae rasa niku digiring Allah dhewe dengan sendirinya dalam hati panjenengan kang dul. Nggih, mleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngidanglet masalah najis, Gus. Najis nek menurut syariat niku nggih ngoten nika uyu, telek, ije. Nggih termasuk sak bola tentarane. Najis secara hakikat bisa lintune Allah menika kan najis. Nggih. Lah niki sing kula tanggalaken niku napa saged najis-najis niku diproses dadi suci. Ngeten. Nggih menawi najis syariat napa najis hakikat. Sak karo-karone, Gus. Oh, ngeten. Nggih. Menawi saged nggih carane dos pundi? Menawi saged kan boten berarti kan boten dicegah. Nggih, leres. Matur nuwun Gus, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawab saged. Jawab saged. Saiki najis syariat disucikno ya iso. Piye carane? Nek cara syariat oleh nyucani kudu nganggo banyu. Berarti kudu dicemplungke banyu. Dicemplung ke banyu prosesnya ya apa saiki letong amri suci sok manfaat ya kuno digawe apa jenenge iso uga dimanfaatno dadi listrik ya dah kan saged lan sak piturute engko akhire oksigene iku kena digawe kemaslahatan najis-najis sing ana syariat kuwi bukan berarti harus kita hilangkan, tegese hilangkan iku kita buak gak kena dimanfaatno enggak, sik tetep. Tidak harus dibuang tidak, bisa kita sucikan juga bisa. Cuman tetep nggone nganggo banyu. Nganggo banyu. Nganggo banyu bali ini nganggo banyu maneh. Gedeleh nanggone kono nanggone kali sadar kono ya gonang kali sadar sing apa ngliwati luwih-luwih dari beberapa kola itu ya akhirnya ning gunung kok iso dadi suci dadi najis asale akhirnya dadi suci kok diubek banyune digawe ngileni apa sawah tandurane mak malah tambah subur lah ngono ta malah tambah subur. Wah lele nak nggone kali mangane telek e gurih kok ya. Luwih gurih katimbang lele dombo ning sampean ningoni nak nggone kolam niku. Para rawuh rahimakumullah. Wis. Saiki najis cara hakikate masyaallah iku bisa tah kita suciane? Bisa. Enggak seharusnya kita buang. Telu iku mang bisa telu ya. Carane ya apa? Tetep ya. Tetep gembula mek telu ya, Mas. Gembula. Lahire jenengan gembula, batin panjenengan kudu gembul. Zat urip sing limputi perkara telu. Iku nek carane. Amri dadi suci ana gunung. Tak ibarat ning ngene. Apa khayawan nek nggone laut segoro iku kok klebu iku mau halal senajano batangi senajano iku mang batang masih ana kebo kecemplung laut yo halal kebo ngerti kebo nggone nggon sadar akeh kebo to yo iku kecemplung nak nggone laut dadi halal kuwi. Lho kok iso dadi halal? Ya iyalah dipangan iwak. Iwake sampean jaring. Lah sampean terus mangan iwak.
iwake, gitu. Jadi gak semata-mata langsung mangan kebune, tapi mangan iwak sing mangan kebu lho. Perkara najis, perkara batang iku isok dimanfaatne, isok disucen, disuceni. Cara hakikate ya kuwi mang lho, cengklungna bakru tauhid. Cengklungna bakru tauhid perkara telu mang sing ana ati beno. Cengklungna bakru tauhid. Engko lak netral dhewe, gak usah sampean tinggal. Bojo ra usah ditinggal. Ra usah diulihne, enggak, tetep gembulo. Anak tetep gembulo. Dunyo brono, pangkat jabatan kedudukan purien kabeh ben kabeh iku gegowo, gak usah diilangi, tapi netralisirkan. Netralno dengan cara bagaimana? Yo juhuto di tengah-tengah telu mang. Dene kuwi kok kepengin golek tantangan maneh. Diunggahno mesisan. Nyun sewu diunggahke. Sing ukeh pisan, anak mesan sing ukeh. Gitu. Gak terima telu. Ono 12 ngono anake. Tantangane cek tambah gedhe. Dunya ya ngono. Gak terima bisnis itu tok. Bisnis makelar, ojo terima makelar tok. Mbuh kulo dodol kutang ta odol. Ya ta? Dodol apa ngono nah. Wis sak isone ngono, sing penting metu hasil. Hasilnya tapi kondisi ati tetep sampean kalih kula niki nyawang anane Allah ning kene. Apa saged? Ya kari ndelok makommu lho ngene. Kuwi kalih kula nek makome ana makommu hadoro utawa makommu kasyafa ya gak iso kecuali makommu syahadah. Wong makommu syahadane fana ae iku mendut mendut tapi luwung mboten lho. Nggih. Saged ditampi Pak Dijan nggih. Nggih. Melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pedes tanglet guys. Menawi wekdal mujahadah nggih. Kan pertama dangu-dangu kan dengkul ini keju. Tapi jegur nggih misale dengkule keju. Oh keju. Tapi dangu-dangu pun boten keju. Kari gringgingene. Boten gringging, boten kraos menapa-napa. Nggih. Lah menika termasuk bikin ingkang nomor insen dan niku dalam kondisi menapa menapa. Mboten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Efek atas kelamaan iki kita duduk secara akal memang sikil niku gringging. Gringgingen yo keju. Ilan sak pituruti akhire ra krasa. Kala-kala bahkan koyok-koyok ngawang, koyok-koyok saking gak krasane krana darah di situ sudah tidak berfungsi sesuai sak mestine. Krana saking antenge kuwi mau. Lah niku termasuk proses yang gimana? Para rawuh rahimakumullah. Apa sing terjadi pada diri raga iki mau? Atas kejune utawa wis gak gringgingen, asale gringgingen terus gak gringgingen, asale keju terus gak keju. Perkara apa yang terjadi ning raga iku? Iku ra kena dijawab ing dalem proses roh iki madep ing ngersane Allah. Artinya enggak ada hubungannya. Enggak ada hubungannya. Iku hubungane darah yang kurang maksimal anggone mlaku. Terus sampai terjadi proses merasakan di mana jenengan iki sudah nyun sewu sampai kepanggil nopo-nopo. Niki enggak ada kaitannya dengan rogo sampean kali kula terjadi hal yang seperti itu. Mboten. Yang dimaksud proses juhud temriku adalah hubungane roh
iki ngalami proses apa di depan sing sampean alami, bukan masalah rogone. Keju atau tidak keju, mboten. Suwi ataupun enggak suwe, mboten. Kalau kita bicara masalah juhud, iki hubungane antarane roh berangkat nang Gusti Allah ketemu nopo? Dalam satu perjalanan ketemu nopo? Nek wis ana kene barulah bisa disikapi iki ana makom endi, makom endi. Lah nek ana hubungane kalih lah nek sing ditanggletake mang masalah keju lan orane utawa gringgingen lan orane masalah sikil, iki mboten enten hubungane kalih perjalanan jiwa menuju kewusul, kewusulan. Bahasa akal bisa dijawab. Saking lamane jenengan kali kula lenggah untuk ngopo ngiring roh iki ambriye cumplung sangka dene raga. Cuman nek takok wonten proses endi iki, makom endi sing kaya ngeten iki, nek dihubungno kalih juhud mboten enten. Cuman nek dihubungno kalih juhud, pertanyaan yang ngene jiwa Anda tadi lho. Jiwa panjenengan tadi wau ngalami kados pundi? Sadurunge kewusulan iki jenengan iki katon nopo? Barulah teng mriku saged jenengan diwastani ada di makom mana. Saged dipaham, Pak nggih? Nggih. Masalah ngene kadang-kadang engko nek sampean iki jiwa digawe dideleh dilebokno ning makom mukasyafa. Lho, iki fakta lho. Kalau jenengan mumbul rogone lho, tapi iki gak ada hubungannya sebetulnya dengan jiwa menuju kewusul, kewusulan hati roh niku sing, sing yang dibicarakan untuk menentukan di makom mana ini, iku rohnya bukan rogo, rogoi. Inggih, mleh sampun Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki Gus kula tanglet. Kula niku kan sering eling-eling bojo kula sing rumiyin. Netesaken air mata, napa nangis. Napa bojo kula sing mriku niku nggih tembus niku napa mboten. Lah niki sing kula takon. Sampun matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wong meneteskan air mata itu bisa jadi iba, ya toh? Iso uga nelong, nelongso. Iba mesake krono sebab melihat keadaan, nelongso krono awa edwe ikuti anio, oyo opotah merikonggi ngoten, juga mesti, langgi dah, gine meriko gie podombek penuh, sehati, nega sehati, japani, ngerasa no. Kapok akon dari kandane gak kenek wong wis tak kandane ojo liwat kunu sik liwat kunu. Nah, Bapak Ibu saiki iki nek dihubungno cara hakikat ngene ndrodose air mata jenengan iku kala kala lho nggih oleh karena panjenengan kalih kula niki akeh berbuat ingkar terhadap Allah dan di situ masih diberi Allah kesempatan untuk hidup dan bertobat menuju satu kebenaran iso uga ngeten iki nggih keluar air mah air mata siji iku berarti nelongso menyang awake mulai akil balik sampai umur 45 tahun ternyata tak guna no nyalai Allah
raining beneri. Alhamdulillah, Allah si aweh menyang aku kesempatan tobatan nasuhan. Siji nomor loro, kedepan sampean kali kula niki boso wis tutu onok kunu nyawang mesake dulur-dulur, anak-anak, tonggo-tonggo, khususi umat Islam isih durung sadarai anggeni sak temeni opo sing wis den dawuhake Allah. Kok iyo sik pancet wae atine iku selak saking Allah. Iba akhiri kesaki keluar air mata bisa jadi. Berhubung ning kono gak sehati ya wis mboten nangis. Boso sehati jenengan nggih melok berbes berbes. Paham maksud niki wau. Nggih. Nggih, melih. Sampun, Mbak. Ibuke. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyati wa qurbati wa ashabil kiram. Khususan ila jami arwahi fi hadil maqam. Ya Allah, ija'alna min syuhudika, ija'alna min syuhudika, ija'alna min syuhudika, wa ila awlatina wa azwazina wa duryatina wa ahli baitina ila yaumil qiyamah. Lahumul fatihah. Akhirul kalam, hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.